Ki apa Mas? Botak apa iki piye maksudnya Mas? Wis kok cangkeman wae iki. Yo ora iso ngene ki yo rusak imetku Mas, Mas botak apa iki lho? Piye iki Mas? Wis kok cangkeman wae iki engko apik dhewe engko. Iki yo botak apa ngene kok Mas, Mas? Jancuk wis ora gak potong dhewe. Lho. Ini Mas. Wes Jin, pancen potong nang kene iki setengah bloko ngono kuwi. Wes. Ayo Jin, motor-motoran Jin, bae Jin, motor-motoran. Wes. Lamonong gatel ini. Lamonong gatel ini.